Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana dulur. Sore iki masih dalam acara kerja bakti ya dulur. Kerja bakti nutuk watu utawa gol-gol watu ya. Iki wis sore ya dulur. Wis sore kayak iki yo. Wis wayahe arep laren. Nah iki mau aku mangkat ora nggo motor ya dulur. Ingin kok mulai yo ming mlaku. Nah mulai iki kok mlaku karo perjalanan mulai karo review utawa engko yo kaya ngopo situasi keadaan sore iki ning desaku ya dulur. Engko nek eneng tanggo-tanggo ning jowo ya engko karo mampir ya dulur. Mampir kayak engko do ngopo utawa engko iki do kegiatan ngopo. Dulur-dulur iso menilai iki apa ya, membiji nek lokasi neng kampungku kaya ngene iki bener-bener neng desa utawa lokasi ini wis termasuk kota ya lho. Nah, menurutku kampungku iki sik neng desa banget ya lho. Jadi keadaannya ya kaya ngene iki isih akeh watu ya dulur ya. Tur ya omah-omah iki sik rada ado-ado. Itu karo neng kota kan omah-omah iki do gandeng-gandeng ya lho. Padat kayak dalane ya sempit, tapi nek neng desa iki ya sik kaya ngene iki ya. Tur nek neng desa iki mesti ya cedhak watu, akeh galengan-galengan watu ngene iki. Akeh wit-witan sing jelas iki ya lho. Oke dulur, iki mampir sikek ya, iki mampir nang nggone Mbah Karso. Kae Mbah Karso iki lungguh dhewe ning ngemperan karo ndelok sapi ya. Sapine gede tenan babone. Kayak wingi wis bar manak. Kayak pedete wis rada gede ya. Babone iki wis kawin meneh ya. Wis pirang sasi. Pokoke iki nek wong desa iki simpenane iki neng kewan ya lho. Dadi nek ora sapi ya wedhus. Kayak iki orang dipakan iki. Mau damen. Makane polar wis piro, Mas? Nek ngombe sak kuburan. Sak ember. Kopi lo.
Ayo do delok sapine Mbah Karso lho. Main kepengin besok main kepengin ngingu ya. Wah iki lur sapine iki babone kaya gajah ya lur. Nah, kandange rek kesondul ya. Nah kayak anake ya lur kayak babone iki wis pengin njaluk kawin meneh wis sekitar 4 sasi apa pira mau ya. Nah kae lur bakal so entuk kabar jarine motore singgung arit iki macet ya. Kayak goleki. Walah Mbah Karso lur ternyata motor iki bensinnya ditutup ya. Ya ora iso mlaku, ora iso urip karang bensinnya wis ditutup. Nah, iki dilanjut perjalanannya ya lur. Iki perjalanan wis arep tekan ngomah ya. Nah, iki kaya ngene iki. Keadaannya ya lur, situasinya sepi. Nah, iki omah terakhir saat durunge tekan omahku ya lur. Iki maju sithik iki wis tekan omahku ya. Oke lur, kayak wis ketok ya omahku. Mbok bilih ngoten niku videoku dina niki. Pokoke kopat janure tuwa nek kathah lepat pokoke ya mesti ngapura ya lur ya. Ngoten niku mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.